Kula namung crita. Wong pompong mondok niku sing penting wis dimung karo Rama Yai. Cukup kula biyen ngincipi mondok ten Darul Ulum sewengi. Lho nggih. Hadratus Syekh Mbayai Romli manggi kula disekusek. Wis gak atik ngaji, gak atik sekolah muruk ae. Tibae gak ngaji gak sekolah niku pawenak, gak beban kepikiran. Mbayai Musaddad rahmatullah alaih nggih ngoten. Petuk disekusek. Wis gak sekolah gak ngaji, muruk ae. Mulane kula nggih klamben kula gak macak kiai. Diceluk Al Mukarram gak pantes. Krana perjalanan kula kaya ngoten tenggene. Pondok. Enten salah siji ne ustaz hebat. Miskin. Bagaimanapun imtihan harus ditaruh di halaman masjid. Ngadepe nggih persis ngadep ngalor ngaten. Cuma bangku ing rene sak kelas niku santri sing sak kelas niku swida. Kula niki sing ketoke kaya ngoten lakone mbling. Gak tau ngaji, gak tau sembarang. Dideleh nomor swida. Nampar jales pelalor ditulis bil imtihan yukramul maul ar mar'u au yuhan. Karena imtihanlah nanti terjadi mana yang pinter dan mana yang tidak pinter. Ini adalah ngangkat derajat para santri. Enten tulisan mesitu ditulis Zaid ambek Karim. Terus ditulis jadikan kalam yang sempurna. Arek Sweda satu persatu nulis kewapeh ditulis Zaidun Karimun Zaidun Karimun Zaidun Karimun. Ati kula lara. Aku engko nek nulis Zaidun Karimun tetep nomor Sweda. Tak tulis Zaidun Karimin. Ya. Langsung mendapatkan panggilan. Mulanya masih gomburi, gak apa-apa lah. Langsung ada panggilan. Siapa nulis Zaidun Karimin? Saya pak, maju. Dari nomor siji. Bisa baca ini gak? Bisa pak, jadikan kalam yang sempurna. Zaidun Karimin itu kalam sempurna apa enggak? Sempurna. Zaidun utawi Zahid iku karimin kaya rim. Tu mon nama nomor dene. Saking moe dene nomor cerita. Lah kula ing rene ten pondok niku ternyata sekolah gak kober ngaji gak kober. Alhamdulillah. Dawuh hadratus Syekh guru kula Yai Abdul Basir rahmatullah alaih, Yai Abdullah Munim rahmatullah alaih. Sami. Jare kate moleh nggih Rama Yai. Aku sumpah wallahi nggo ngarepmu. Matur nuwun. Awakmu anakku. Kowe nggo kene gak ngaji, gak sekolah, gak apa-apa, nek muleh ngelmuku tak gawakno karo kowe. Karo-karone. Berhasil. Malih ngeten iki wong-wong nek nyeluk kula kiai sajane dudu kaya kiai. Astagfirullahalazim. Lebih-lebih nalika pertemuan hadratus Syekh Mbah anu saking bendo niku Mbah Yai Zaid binara ten pinggir kula ditimbali. Ngene. Nggih. Wong-wong niku ajrih kula niku ajrih wong ditimbali nggih sawan. Kuping kula niki dijuwer.
ngerti tak cewek? Matur nuwun, Mbah. Wah, dicewir kok matur nuwun, badhe nampi dawuh. Nggih tak tuturi nggih. Nahwu iku bahasa Arab. Apa kok dicampur cara Jawa? Kula tiyang Majapahit, Mbah, dite tiyang ngarep. Kula tiyang Majapahit, Mbah, kula dite tiyang ngarep. Kula diambungi kali Mbah Zaid. Manfaat ngelmu. Alhamdulillahirabbil alamin. Mulane kula niki ngaji yo, ya. Nek Majapahit anjane asli. Lha saka dene niku para santri gak usah mene, gak usah ngene, gak usah. Apa dawuhe Rama Yai Musri Kudin Abbas? Mari kita ikuti. Yakin menjadi ilmu sing manfaat.